ya tiene que... Saya yakin upload mana mulai malah dibuat toks itu lah. Panas banget. King Cobra apa ya? King Cobra. Itu belakang ya. Ngenteni kowe lole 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 Gusti Gusti ya arep ngopo iki kerja ora nem kerjaan ini mbok yo nek sing ngejak aku kerja ngono yo mek go tuku bako ngono yo udut aku lah apa aku harus ini wih iki ya ping wih iki ya aku ngide iki aku harus merosok wae iki aku dan kena ikut ngubah aku ini wih aku ini merosok wae iki lagi berbobat lumayan iki. Sandal iki. Ora mlebu iki ora apa-apa lah. Oke iki yo, yo nek rusak ini. Yo iki to. Iki to sing dienggo ning oh wadon iki. Apa iki? Iki api iki nggo calon gue nomku iki wih do iki ane meni iki wih dah tapi sop gak cok iki yo piye ne wih iki gue ne satu ya ne wih iki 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 wih iki ya sepatu ne sop apa iki yo kena iki di walah mau calon anak maruling iki jadi iki walah ini tapi orang gua karung iki yo piye ini ini elek karung apa baik sore deh isi lah hilang apa meneh tok iki ini barang bagus iki iki kena gue sabukan iki iha mana iki kira hati kira wedang iki mbok ono wedang wedek wong ngono woi
Marlin. Hasan ini. Hasan ya. Iya. Iki apa nama itu wedang? Iya wedang. Wedang yo ana Mas. Wedang kuwi banjur bodoh. Ini ora menopo wedang kok ngono. Wedang yo bodoh ana. Yo asline mbok wong kene enggak panas-panas kene ora gowo wedang ngono. Wedang kuwi ke banjur di bodoh Mas. Nangane ki banjur di bodoh. Kuwi jenenge wedang. Wedang bening ngono sing adem ngono panas kok. Wedang bening. Wedang wis digodhog nek bening banyu bening ya kae nang segara apa nang ring. Kali kae wet anu kae banyu bening kae. Wedang nek nang gonku ki digodhog. Iki wong angel iki wong piye ngono? Payek, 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 payek. Wedang kuwi banyu digodhog mana to ora? Kok kebumen sih ora ngerti wedang ngono. Beda Mas masalah iki beda Mas. Piye? Beda. Nek nang bumen kuwi wedang. Banyu sing digodhog jane wedang. Berarti nek kebumen rene sego ngono. Jana sing sega Mas. Ya, yo wis sih sega. Ya padha bae. Ya beda sego karo sega beda. Ya anane padha bae pokoke nggo kuwi sega. Nek kosong kok ada kola, utang-utang beda bahasa pun beda. Yung, gak aku yung gak ngeledek, wah aku yung tenane. Dan ini yung sega, sego, sego. Nego sega, nego sego. Yung aku rene-rene yung gede. Gede wedang di kayak yung gede segoro no yung. Jal, ini kita takon bro. Yo, boys. Nek nenggonmu, nenggon cok. Yo, bro. Pasti orang nak gedang. Ya enek gedang ya gedang ora kala nek gunmu kuwi gedong ora gedang ya gedong ya gedong nek gedang ya gedang ya ora kaya perkarane kan ada di bro nek gunku kuwi anane gedang gunmu ora mungkin anane gedang anane nek gedong berarti sangar ketemu mar gedong yo enggak yo ketemu mar gedong dadi yo maso manungsa ngono mangan gedang ngono iki yo gedang yo gedang. Gedong. Wis nek bumen ngono, nek arep gawe bangunan ngono. Heeh. Arep gawe gedong ngono jare sampean gedong ngono miki. Yo. Yo padha bae ya. Loh, nek nek takane foto rene. Piye? Foto rene bumen ngono. Foto yo bata, bro, bata di foto. Ya. Kuwi. Bedane nang ngono kuwi. Yo gedang dia yo. Yo ora poso gedong ngono yo. Yo enggak kowe mau bangun gedong yo. Bangune bata. Tapi udah bangun gedang ngono. Bodo-bodo. Awakmu iki ngono gedang iki gedong ngono kok. Enggak iki. Asem banget bae. Dal iki yo. Iki bisa panik ya kok ngene kowe. Dal nyepur jo. Opo? Angger kontal. Woi. Ojo. Kontal. Ojo. Jawab tak nengonku kontal ke bumen kepur cok kontal di apa ya di kaya wae mencolot ya mencolot mencolot ini mencolot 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 gue yuk bohong mencolot karena bikin kan A jadi O ya kan ya bata foto ya sega ya sego ya terus dana kontal wae ojo ini tetep merawat di kowe oh ini mana jadi wana wirus lu ini kayak gini bro, kita itu Indonesia bro, sama-sama yo. Walaupun berbeda-beda bahasa yo. Tapi kita tetap sama bro yo. Benika Tunggal Ika yo. Walaupun berbeda-beda tapi kita tetap satu bro. Oh iya bro, aku bukan masalah aku sama beli yo bodo-bodo aku yo. Jadi aku ngaco, mene-mene ini aku Bet aja ngomong bae. Enggak butuh dengan ibu istirahat ono ibu. Iya, mau nu cerita nek sebelum. Lah sampean ngene-ngene ado to ngapa ngomong rongso kapan nu iki? Yo. Iya iya lho, wong pigune desa ono buwur jare. Arep kerja apa yo nang kene yo. Iso dadi nelayan. Ya mulane aku yo nang kene yo kok. Kok menawane aku nemu kerjaan ono yo. Yo, kok sampean soti-soti gawe film aku melu yo ora apa-apa aku lah. Oh iya bisa mas ya film kok ini sih. Iya. Ya bisa ini sih man. Oke, pantainya mana orang menutup? Yo, jane nek. Nek dirawat ini, api ini kayaknya ini. Nah, makanya pantainya jane pantai besar mas. Oh. Dan
anak-anak kan mengasuh ya, Pak. Oh. Kembali ke Kebumen. Yes, Mas. Aku tetap balik, Pak. Oh, iya, iya. Ya, Pak, itu aku ya. Di Swayang, ya. Jenis ini, aku harus beli wedang barang ini. Nah, salam kenal yo. Yo. Oke, Tom. Oke, bro. Itunya cukup segitu aja dari kami. Kita hanya main-main. Pokoknya kita nggak ada unsur apapun, cuma buat iseng-iseng aja lah. Nggak ada rasis atau perbedaan bahasa dan lain-lain. Kita cuma guyon. Ambil positifnya. Tadi sudah di closing saya mengatakan Bhinneka Tunggal Ika, walaupun kita berbeda tapi tetap satu. Oke bro, sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, subscribe, and kalau perlu mohon di share.